aku ora arah ngapusi ta. Niki to. Ya. Gayane iki. Kuwi lho, ana wong wedok nang kono kok mbok wong lanang iki mbok ya sira rada perwira. Oh, peteng ngagem kacamata. Kacamata nama. Iki anakku angkat. Jenengmu sapa tepungke, Mas? Nggih, saderengipun nderek pitepangan dereng kula Nanda Dimas Nugroho. Nanda Dimas Nugroho. Asli saka ngendi, Le? Kula saking Madiun. Weh, saka Madiun. Madiune ngendi? Kula Gosong. Gosong. Wah, padha karo dapurmu. Nggih, kula asli Gosong Gemarang. Iya, asli Gosong Gemarang. Nggih. Arepa rupane iki kaya dengkul diketi-keti. Ning bocah kuwi duweni keluwihan. Kuwi ya dadi calon dalang, ya ta? Napa nggih? Biyen sekolah ning SMKI Surakarta Adiningrat. Munggah ra? Mboten. Alah. Wes tak pamerke kok mboten iki lho. Lah kula bolosan kok. Wis. Ning ra wis iso ndalang ta? Nggih, bismillah. Sithik-sithik ngajar. Belajar. Odo-odo iso. Saged. Ya, coba. Nggih. Ndek ben anu Mbak Santi, pas Pripun? nanda niku ndalang. Nggih. Pake Bekasi, Pak Kondang rawuh. Terus wah. Terus pripun? Wah kaya enek makhluk kaya ngono iso mayang. Saking ternyuwe pake terus diparingi wayang Werkudara. Werkudara. Wis payu. Oh, mboten Pak, estu mboten. Menika kula damel jimat. Didol lho. Payu ampun panjang Pak Kondang. Oh, jimat kok diregani 1000. Wah, janer. Ayo coba kaya ngapa? Kowe aja aja ngisin-isinke Piyai Madiun. Nggih. PSHT iki sumberane Madiun lho, ya to Nan? Nggih. Madiun. PSHT, jos. Sigra kang botumingal acampuh samyo ngedali Loh. Wedhus iki malah kula dikepleki le mabur. Pripun le? Kelek karo tak idone ya. Ayo. lir dadet mileting kondo cahyang gong manguncang niti bindang sangaji mijir latiyo ngedali wus Wis tertarik urung? Nggih. Wis urung? Jane nggih, tapi oh wis enek pengharapan Nan. Jane nggih. Anu ora iku tetep kresek ae. maksud kula ngaten niku. Iya. Ya, ben Nanda, mbok menawa sing jenenge cawe doke ra senenge dilus ta. Nah, piye lek tak amplas? Lho kok dilus ora diamplas nyok. Wedhus tembunge iki sing halus ngono lho. Kok iso diamplas. Menungso. Malik pelok rumiyin. Ayo Cak Slamet, monggo Cak Kiai Slamet, Malik pelok. Pengendaripun dalu menika artis Jakarta. Menika Tesi. Oh, dus. Oh, Cak. Ayo, saiki nyidam sari. Kuwi digandrung. Ayo mbok menawa terus kok krungu suaramu le gandrung. Santi terus anu awak dipikir meneh. Bocah iki polahe kaya Ya Allah. Tak talek ya piye? Allah. Ora ning setut aku tak. Wis martabatku jatuh iki. Wis. Oh, anakku nganti ra iso tuku setut iki ra ya hajiret tapi. Wis. Ampun. Iya. Ayo, bawa sing apik. Nah, duh wong ayu. Oke, siap. Ya. duh wong ayu pepucaning ati wah nyedar lho cok oleh ayo nah kok terus ngerang
kaya ngene wong nandang Lho guyu. Wedhus. Aja guyu. Yo wing guyu ah. Gilane kok ning guyu. Ditutupi kresek. Wis tombok ae lek gilani tutupi kresek. Gak paling gak pate humor. wong nandang asmara digandeng no. Kuali. Tenate kok. Mau kaya gilingan. Nah, ayo. Wes jan kaya Ayo. rapopo gak wedi aku. Gak wedi. Calone Santi enek lho. Ben, mboten napa-napa lah. Mas nyilih duit. Ora cuwil ade. Gak galek cuwil. Kene cuwil tambah jadah. Ayo hem. Ayo. Nyilih. apa mung awakku dhewe Ya, tutuke. Ya dirayu sing apik no, sing apik. Ayo, kok bu ki lho. Pripun? Kok bu ki lho. Wong nyeluk calon kok bu. Wedhus ya. Ayo. Ayo. Wis selerane sing bu-bu ta. sayang anak Ayo, dirayu. Ayo. Mbak Santi. Nggih, kepripun? Gimpun. Loh, Kepripun sih? Mboten ngetaji sajak napa. ya kaya anak milenial sekarang itu Mbak Oh, Santi. iya. Bapakmu ngono kae lho. Mbak Santi, Ya. bapakmu aja guyu. Jualan sate ya? Kok tahu? Karena kamu telah menyunduk-nyunduk hatiku. Ya. Ayo. Pun ya. Oke. duh dewa jawata agung welas sono mring wak mami Ya. besok kapan ketekan Jejer. jejer lan wong ayu Nano. upama sira nahkoda Nano neno. Ini kan laras Duremi. Iya, ayo. tanpa prau sasat sarah ing Jalatri nyidam sari No. mara Nyidam sari digarap tayub. Ayo kowe sing joget nan. Oke, siap. Kaya ngapa beksanmu? Pokoke tak pamerke ben Santi iki terus ternyuh, ya ta? Ben kayak jebul. Jebul sampe iki karo sing kae makane. Ya ora. asline ngono lho. Ya, kaya ngapa? Maka. Ya, Nduk.
Oh